Hadirin pirsawan sekalian yang berbahagia, acara demi acara sudah Anda saksikan bersama keluarga. Teriring harapan mudah-mudahan hadirin sekalian bisa merasa puas dan terhibur. Untuk acara inti pada malam hari ini dari keluarga besar Ludruk Mustika Budaya sengaja mempersembahkan sebuah cerita memenuhi permintaan dari segenap panitia. Dalam kalimat besarnya, pendekar Gunung Kidul dalam kisah Wewe Pote Gandro.
Sakjane iki aku arepe kondo nang sampean, Kang. Lho lek pancene ana perlu ya ora apa-apa awakmu ngomong. Lak mulane sik lagek penak-penak jagongan karo kanca akeh. Kok malah aku dijak nang taman iki ya saperlune arep ngomong. Lah terus arep ngomong apa Srikati? Sakjane iki aku arep kondo. Nanging aku gak wani, Kang. Kok katik gak wani, Pak? Wong biasane saben dina iku lho oleh ana masalah. Ana perkara ya ngomong terus terang. Lho kok saiki sampean gak wani ngomong iki ana perkara apa sih Srikati? Ngene yo, Kang. Ya. 7 dina kepungkur. Aku dikongkon bali, Kang. Ya, Bali terus? nang omah. Terus Lah kok Kang tibake aku arepe dijodohno, Kang. Nanging ojo gawe gelane ati Riko ya, Kang. arep dijodohno mbarek wong liya. Lah terus awakmu gelem apa ora Srikati? Sik. Aku bingung, Kang. Srikati, mbok menawa iki pancen wis garise awak dhewe kudu pisah. Ning sing tak jaluk, senajan rasa tresnaku karo awakmu iki wis ora bisa dadi siji ning aja pedhot seduluran ya Srikati. Ojo, Kang. Ojo. Sekali apik kelakuanmu. Kae sapa aranmu? Langsung di papan dunungmu. Kok wani-wani gurung ngerti sejati Srikati bakale bojone sapa? Kula Sudira. Lajeng panjenengan menika sinten? Awakmu kepengin ro? Nggih. Yen awakmu gurung ro karo aku, kan siji loro ya iki diarani Marjuki bakale bojone Srikati ngerti gak awakmu? Oh, Den Mas Juki. Ngapunten saderengipun menawi kula menika luput Den Juki. Kayak aku kate takon marang awakmu. Nggih. Kok wani-wani kon demok senggol karo calon bojoku? Apa wis kulitmu kandel? Boten mekaten. Nggih. Lek bingen pancen leres, kula nggadahi hubungan kalian Srikati. Ning sak sampunipun Srikati pirsa menawi Srikati menika badhe dijodohaken kalian priya lintu. Kula mung tembung seduluran Den Mayu. Makane Sudra awakmu tak kandhani. Nggih. Ojo sampe cedhek-cedhek karo Srigati. Ojo cedhek-cedhek karo Srigati, ojo kare nyenggol kulite Srigati. Kon le ana Marjuki. Ojo kok Sudira 1 2 3. 1000 rampak-rampak paribase bakal tak adepi. Ngerti gak, Om? Nggih pun kados mekaten. Menawi kula menika dianggep luput kula nyuwun agunge pangapunten Den Mas Juki. Sepindapale kula ngapunten ingkang agung Den Mas Juki. Kayak aku takon marang awakmu. Nggih. Kok gak wani nyedhek-nyedheki karo Srigati kono hubungan napa awakmu? Ngajeng kula lak sampun kandha. Nggih lek singen kula pancen gadah hubungan ning dinten sak mangke sak sampunipun Srigati menika pirsa kali kula menawi Srigati badhe dijodohaken kalian Den Mas Juki. Kula namung nyambung seduluran mengkaten. Tapi aku lek ndelok pawongan kok dapuramu. Iso mencuk ilat malik lambe. Tapi aku gak bakal percaya karo awakmu. Bakal kok. Bapaknya ditolong, Bapak. Bapaknya ditolong. Oh. Kating royo. Nuwun sewu Kisana. Panjenengan menika sinten? Kok
Gerdah wonten ing Pedepokan Gunung Kidul menika sinten to? Oh, awakmu kepengin mangerteni aku. Aku Marjuki. Anak Dados sampean sing jenenge Marjuki. bener, ora keliru pangucap. Lah menika enten menapa to kok kalih uga kula menika saged gerdah kados makaten menika. Aku kate takon marang awakmu. Nggih. Sopo sejatine awakmu? Ngeten. Sudira menika banci siswa kula. Oh, tadi awakmu gurune. Berarti kau nek mulang morok marang murid ya kaya ngono iku. Sopo sejatine Srigati? Srigati menika nggih siswa kula. Calon bojoku ngerti gak? Oh, nggih. Lah menika wau kados pundi saka saged gerdah kalian Sudira kalian panjenengan menika kados pundi? Saiki tak gambarno kaya awakmu paribasane bakale bojomu. Omong-omongan ambek wong liya. Pamikiranmu kaya apa? Ngeten. Den Mas Marjuki. Panci siswa kula Sudira menika nggadahi rasa katresnan kalian Srigati. Neng dinten menika pedhotaken katresnan badhe tumut panjenengan. Tapi kalau medhono katresnan ora kaya ngono carane. Lapo Srigati dirangkul-rangkul malah Sudira. Gak ngono lho, Mas. Nyatane wong awakmu yo rangkul-rangkulan karo Sudira. Aku karo Kang Sudira iku lho, nyambung seduluran kok, Mas. Lek Sudira bakal percaya marang awakmu Srigati. Mila Den Juki. Iki ngeten. Kula minangka wakilipun siswa kula Sudira menika nyuwun pangapunten dhateng panjenengan. Lek wong luput nggih mesti jalukane sepuro. Nggih. Saiki kok ngerti hati. Awak wong wedok iso gawe bakal mulih ya. Arepe nandi to kowe iki Sudira? Kados kula mboten trima. Ora trima. Dipun anggap luput kalian Jaya. Pancene wong duwe rasa sabar iki abot banget. Ger. Diumpamake si kaya Marjuki iki duweni watak sing keras kaya ngono iku. Lek kok imbali kekerasan, ateges kowe iki kurang tata, Ger. Ning sing abot. Yen ana menungso iki tumindak apik, njur kok bales keapian iku wis umum, wis wajar. Sing abot maneh, Ger. Yen ana wong tumindak ala, njur kok bales karo keapian. Itu luhur, Ger, budine. Mula Sudira, wis ora usah mbok pikir sarana jero. Bapak ngerti, Ger. Dinane iki mulya nang Karang Perdesan. Wong tuamu mbutuhake kowe, Ger. Neng pesene bapak guru. Senajan ana kedadean apa ae ning kono kowe kudu nglakoni sabar lan tawakal ya, Ger. Nek ngaten kula nyuwun pangestunipun Bapak. Iya, tak pangestoni, Ger. Ya toh Sudira. Bapak ngerti, Ger, yen kowe nalika semono duwe rasa katresnan karo Srigati iki bapak wis ngerti. Ning mbok menawa wae sing gawe urip ora njodhokake kowe karo Srigati, Ger. Mula, Ger, sak mulemu nang Karang Perdesan. Aja nyandung sekala, Ger. Nyandung cepoko sarine kamulyan, Ger. Muga-muga slamet ing sambikala, Ger.
ngerti nek sing liwat Tirtondan. Arek cilik padha mlayu, sing tuwek padha singitan. Kok ngerti nek Tirtondan biyen tau gendeng, kabeh padha wedi. Tapi gak apa-apa. Tirtondanu dadi pamongono desa Jatiguwi. Sing suwene kurang luwih 15 tahun kaya wis waleh. Iki wis ditiwanjine. Nek Jatiguwi kate pilihan kepala desa. Iso gak iso nek kaya aku Tirtondalu kudu bisa dadi lurah. Nek syarate dapur sengkelat duweke kakang. Kudu tak selami nangka srana. Aku dadi kepala desa ana ing Jatiguwi. Ya. Yuk, ojo kaget yuk. Iki adekmu sing teko Tirtondalu yuk. situk. Liyane mek golek ilmu. Walah Pak. Kok aku gak manja biyen lek ngono, Pak. Sama tinggal anak gak tau ndek omah. Walah aku bacot. Apa yo gak kangen ning simbok iki. Liyane mek golek ilmu terus. Ada tetangisan omah diwian. Kok janur gunung, Dik? Nah, iya lingko iku lho lapo kok ada tetangisan ono omah iki. Lah iki lho sepiro iki kamune mulih. Yo iki wis kangen, liyane mek golek ilmu tok. Yo mestine nek kaya Riko iki yo syukur karo ngesaring Gusti. Wong anak Riko sik enom yo. Sudira sik pinter golek ilmu, mestine matur suwun yo kaya Riko yo. Lah tapi apa yo gak eling, lek duwe wong tuwa dhewean ndek omah. Yes babano yo. Yo sepisan aku tekan kene yo. Delok seger kewarasan Riko. Heeh. Iki video iki ono perlu aku yo. Ono apa? Yo
Iki nak jadi kuwi nak kate adegan lurah. Ya. Aku tadi pamong iki kaya wis tuwa aku. 15 tahun lak suwe. Mula aku kepingin dadi lurah ono jadi kuwi. Lah, aku tekan kene. Iko nak eling. Nek Kakang biyen tau duwe pusaka sing arane dapur sengkelat. Iya duwe. Lah, iku yo. Tekaku kene iki mung tak arep nyelang pusaka dapur sengkelat minangka srolone aku kepingin dadi lurah yo. Nek pusaka iku engko tak gawa, aku nyalon petinggi aku dadi Lurika Mulya yo. Sik. Lek pusaka iku sing nggawa ya ponakmu. Lek iyo gak ro. Si Sudiro. Lah iya. Yo wong Rika iki wong tuane, Sudiro iku sik bayek yo. Nek iso pusaka iku dirane iki tak sili. Tak gawene adeg lurah ana ing dadi kuwi. Lah masih aku wong tuwa, tapi pusaka iku digawa Sudira. Lek iya gak ro. Yo. Kakang wis gak ono. Rika minangka gantine wong tuaku yo. Terus aku kate sambatan nang sapa? Nek gak nang Rika. Mas yo, Dik. Ngototo ya apa lek iyo iku masalah pusaka gak ngerti blas. Sing ruku ya Sudira. Ya enten ana Sudira teko. Nek tuju aku iki apik yo. Umpama aku iso dadi lurah, mulya urip Rika iki. Iya ngerti, tapi lek pusaka iku gak ro blas. Sudira enten ana Sudira mulih. Lho, lek ngenteni Sudira laku lak urung dadi lurah yo. Lho, ku ngerti Rika. Wong yang ate gak seneng karo aku. Krono aku dadi pamong dari kami tuwa 15 tahun. Kaya blenger aku yo. Ya lek aku sing ngomong lek pusaka aku gak ro apa-apa ya. Aja ngotot enten ana Sudira, sabar. Yuk, sepisan maneh aku gak percaya. Nek Sudira iku nggawa pusakane Kakang. Pusaka iki sing jelas ana omah kene. Saiki ana ta ora yo? Kano digawa Sudira. Mosok iya kate ngapusi ya. Ana kok. Aku iki aja Rika yo. Tirta ndalu ki wis kondang karo kok kajolondol. Nek wis mung cangkeme mara tangane, nek wis mara tangane ndugang sikile yo. Mbok ngototo ya apa lek iyo iki gak ro. Pusakane ku digawa Sudira. Iya kok gak ndelekno. Oh, nek ngono-ngono Rika sik ngengkel sih. Sik nutup-nutupi Rika. Ya gak nutupi, Dik. Sik aku takon ana ta ora pusakane? Kano. Lek ngomong kano ya kano. Ana ta ora? Gak ono. Ana apa ora? Nek keturutan aku dadi petinggi, dadi lurah, mulya, kok sing disengit-sengit to wong atase. Dapur sengkat pusakane Kakang, he. Kok mentolo kok iya sampe ngandani kaya ngene. Ayo, ana ndi pusakane Kakang? Tutul lah. Iya kano. Mantir Tondan. Iya, Jong. Aku paman. Duwe salah apa, Mbok Man? Kok diajar kaya ngono nanti? Sajane nek mbokmu gak duwe salah, Jong. Paman tekan kene. Delok kahanane mbokmu, seger waras. Paman seneng, Jong. Ping pindhone. Wong mung atasane diselangi pusakane Kakang dapur sengkajut. Pusakane bapakmu. Kok gak oleh. Dadi ndika niku perlune mampir mriki niku badhe mundhut pusaka tinggalane bapak. Ya bener, Jong. Man. Nek singen bapak tasik wonten. Mpun tah sampean sowan mriki. Bebasan nginceng embem mawon boten nate, Mas. Lho, kula nggomun kok dinten iki Paman Tirta Danu niku
rawuh teng mriki butune mundhut pusaka. Sudira, Nggih, Mas. pamanmu ngomong gak penak ya apa nang mbok. Aku ora katene njaluk pamanmu iki nyelang. Minangka srana-sranane pamanmu dadi lurah dadi kuwi. Nek wis dadi lurah, ora penak ya apa. Tak mulyakne nek mbok. Man. Ngaten selahi pusaka kok gak oleh. Pancen bener embok menawi pusaka menika mboten ngantos diparingan kali sinten kemawon. Sebab pusaka menika sampun manjing nyawiji wonten jiwa angga kula, Mas. Sudira, Nggih, Mas. nek kanggone wong liya gak apa-apa, Cung. Pamanmu dhewe sing kate bodoh, Cung. Paman Tirtondanu menika badhe mondhot pusaka dapur sengkelat damel bunci pilihan lurah. Lah ngoten. Pancene bener, Cung. Umpama Mantir Tondanu menika sampun dadi lurah. Ning tumindake Mantir Tondanu kados semangaten badhe dibetot teng pundi warga nika, Mas? Nek perkara pamanmu iki wis dadi lurah, Cung. Bah masyarakat iku mangan, bah masyarakat iku keluwen. Kudu urusane paman, Cung. Lah niku napa? Mangkane lek pusaka menika sinten mawon mondhot mboten kula paringaken. Mumpun dadi siji nyawiji kaliyan jiwa angga kula, Mas. Nek ngono-ngono gak oleh nek aku nyelang pusakane kakangku dhewe. Mboten angsal. Dino iki oleh gak oleh aku kudu mulih pusaka dapur sengkelat, Cung. Nggih lek kula paringaken lek mboten. Tetep tarep Cung. Minangka sranane aku dadi kepajes, Cung. Man, senajan to panjenengan menika paman kula. Ning nek sampean ngeten kali kula mboten kula paringaken, Mas. Lho tarep Cung. Sampean balik mawon. Guna tanpa faedah nek aku balik. Nggih, timbangane geger wonten sampean balik mawon, Mas. Pengen aku. Mboten, Pusaka dapur sengkelat pengen aku. mboten, Mas. Wes tak katain tenan kudu. Bos. Bos. Walah Sudiro, Sudiro. Iya, Mbok. Lah awakmu iki gak kangen Simbok ta? Simbok iku urip dhewe samene suwene. Iya, Mbok. Aku njaluk sepuro sing akeh. Yen aku pamit mbari riko lek aku durung tutuk anggonku ngangsu kawruh aku ya gak mulih, Mbok. Kok kebeneran dina iki Bapak Guru ngutus aku mudhun ya dikongkon mulim. Ning aku rumangsa getun. Lek Bapak Guru ngomong karo aku dikongkon nglakoni sabar. Mula Mbok ana Mantir Tondanu sing kaya ngono aku wis ora kuat. Aku ndelok peno diajar kaya ngono, kaya gak trimo sakjroning atiku, Mbok. Aku njaluk sepuro sing akeh, Mbok. Gak apa-apa katene ya apa meneh. Wong iki jenenge Simbokmu diajar karo Pak Lekmu katene ya apa. Tapi lek iso, ya ojo sampe gelut kaya ngono iku. Ya apa iku sing Pak Lekmu. Iya, Mbok. Sakjane aku ya rumangsa kedosan. Ning riko lah ya kudu eling sih, Mbok. Nek pusaka sing wis diwenehno karo aku aja nganti benggang serabut. Lah kaya ngono sih, Mbok. Iya, Mula Mbok, sarene ana kedadian sing kaya ngene. Aku njaluk tulung barik riko. Siapno kembang ya, Mbok. Aku tak adus keramas, Mbok. jadi wis gak balik nang padepokan. Ya engko lek wis mari perkara kene ya aku balik. Tapi saiki Mbok isiku mau aku njaluk tulung barik peno. Aku arep adus keramat. Siapno kembang ya, Mbok ya.
Ganok sing cemluwit ngerti nek jago petingan sing liwat sing durung kenal-kenalno sing wis kenal ojo sampe nggih perkara nek kapan ana arek nom-noman gagah ganteng kuning gak kuning ireng gak ireng ijo botol kulitane pesegi praenane ya iki gambare Aswara anake Beguron Kesuwur Ki Srana Murti sing madhepok ana tlatah Gunung Lawu sing penggaweane kulak perkara dodol santet iki wis ana nek 20 dina metu teko padepokan Gunung Lawu pancen kepingin jajal ilmu sing wis dikeki karo Bapak Srana Murti umpama ndok kepinero dadare nek emas kepinero lelere tapi panten wis kasunyatan buktine ketok Aswara liwat bolak-balik pating jeleduk kae wisan metu njujug nang jagat sesetan kabeh ganok sing iso ngalano karo Aswara melaku njujug nang jagat sing ngelor ora ana sing wani ndangak nek roh Aswara ngalih nang jagat sisih kulon kabeh nek ketok Aswara liwat matane padha ketok merem nang jagat kidul kena diarani jotul ya pungkasan kepingin Aswara ngeter ilmune arek nom-nom dadak ketok aku liwat matane ana sing mendeli mbah tak getak step ana lek sak minggu sapa wong Aswara iki pancen umpama ilmu jaya kawijayan guna kasentikan lepas sangkan paraning dumadi kabeh teke Bapak Srana Murti wis dilunturno nang Aswara iki nek terus kate gegeran kaya rumangsa sayah awake iki karek siji njajal ilmune bapak sing diarani ilmu klenik iki sing penak nyegat arek wedok iki sapa ae liwat gak peduli prawan gak peduli rondo apa maneh sampe liwat ngaku nek bojone wong pancen suwe Aswara kepengin niliki bojone wong anjene
Kok jare arek-arek nek barang colongan iku gurih jare. Wis sapa ae liwat tak cegat gak peduli, masih sombing pokoke wedok wis. Iki sapa iki kledang-kledang. Sik sah. Kate nandi kon sah? Sah sapa? Lho, lah iya jenengmu lak sah ya. Sah sapa sih? Lah terus sapa? Lah riko sapa wani nyegat-nyegat aku di dalan iki kok. Lek ana arek gagah ganteng brengose nylirit iki Haswara. Kon sapa? Suara sapa aku ya gak kenal. Mangkane saiki tak kandhani kon cek kenal. Lho lho, gae jenengmu sapa sah? Aku. Aku Srigati. Lah iya jenengmu lak sah Srigati ya. Ya gak atek sah. Duh. Ngene iki lho. Arek lek ayu obah sak obah jan garai getih kaya munggah mudhun rasane. Salah lek ngomong lambene kaya cepuk. Kate nandi kon? Ya arepe balik mulih. Adoh teko kene. Ya ado titik. Gampang mulih engko ayo momongan dhisik karo aku. Kenal ae Lah. ora kok aja omong-omongan. Lho makan wis ana pangunen-ngunen. Wong tresna iku jaran teko kulino. Engko nek kon gelem omongan karo aku, kenal lak tambah gayeng ah. Ngono lho Ti Srigati. Yo gak omong-omongan gak apa-apa wis aku arepe balik. Lho, lah sing didol omonge adakno. Lah aku gak ngomong gak tok bayar kok. Ya apa arek iki? Lah kait mau yo wis ngomong kok. Lah iya ngene lho. Karumane wong jam yamene kon iku rupamu ayu. Umpama salak kon iku masir-masire kon iku. Mlaku dhewean iku lho kok ora wedi kon. Lah kate wedi yo apa lah ancene dalane mulih. Ya iya ngerti. Ya lek gak pas petuk aku, lek petuk aku. Ngene iki lho, aku ado mbek kono iku lho kok ser-ser ngono san rasane. Kok sih yo? Kok sih gak ngerti ae. Yo gak ngerti no. Nek wong lanang wedok kepethuk padha nome, iki sik gedhe-gedhene setrum. Lek men plus iki masih sik ado wis ngetes ngono lho. Yo gak ada setrum-setrum ngono. Dadi kon iki sik ayu wis gak duwe setrum kon. Ya enggak no wong aku wis ana gandengane kok yo. Oh, makane kon bosong. Bosong apane? Yo lek mercon. Yo lek mercon bosong. Ngene lho, Ti Srigati. Apa eleke sih? Wong aku yo gagah, ganteng, karumane aku sik bujang. Lak pantes nek petuk arek perawan takon. Kon lak perawan asian. Perawan apane aku wis duwe bojo kok yo. Ya apa? Aku wis duwe bojo. Aja nyedek-nyedek. Aku wis duwe bojo kok yo. Wis duwe bojo? Ya iya no. Waduh iki sing jare arek-arek guyih iki ya ngene iki. Terus kate lapo? Ya ngene lho. Kira-kira bojomu karo aku ganteng endi? Ya ganteng bojoku no. Ya ganteng bojoku. Bojomu kok lemah teles iku ganteng. Riko iku gak ono sak menene lho. Aduh, ngene lho Ti Srigati. Ya. Apa? Saiki kon tak terno balik njaluk pegat bojomu tak rabi kon. Ya gak. Tak rabi gak gelem. Ya enggak. Ora suwe-suwe setahun ae lho. Aja maneh setahun sak wulan ae ya mah. Gak gelem tak rabi setahun. Tak gendak wis sak minggu ae. Enggak, aja maneh sak minggu, sedina ae ya enggak kok. Wis ngene gak gelem sedina ya wis telung jam ngono lho. Kok kaya sotem ngono ya Loh. modele. Lho ancene ya apa ya wong sik Joko kan nyene kudu tawa-tawa ngono lho. Lah kan kono sing Joko. Kon tak kandhani ya. Karo maneh ya. Saiki usum.
Wong wedok duwe bojo mlaku dhewe, iku berarti gelem karo wong lanang liya. Dadi eman-eman kon mlaku mang lak adose wisan. Adot. Lah, lek wong mlaku adoh iku mesti krasa ngelak. Timbangane diombeni wong liya, saiki tak ombeni dhewe ngono lho. Ngombe apa iki? Wong yo ket mang yo gak nggo wong ngombe kok. Lho, kon karo iku apa? Kon lek kena ombenku vitamine akeh. Aku kok wedi suwe-suwene. Lah aku wedi anggit mak iki demit ah. Lah me persis. Lho, gantenge koyo ngene dipadakno karo demit e. Sopo sing Wis ngene ae wis. Lek kon gak gelem 5 jam, 2 jam gak gelem ya. Penake lek mbek aku. Wong wis padha gedene lho. Ya. Lah, iki lak ombo ah. Terus iku digawe apa? Lho, ya digawe lemek no nek kene. Le. Lek iki kurang ombo, tak tambah iki. Sik ta lah. Iku lemek gawe apa? Lho, digawe lemek engko pas ndase tak golekno damen. Ndek mburi lake jagung iku. Ana ndase nek gak ngelu. Lek kon Kok kurang ajar kok iki ya dipikir-pikir suwe-suwene ya. lho, lha tak rewangi kurang ajar urung para mesti gelem lho kon. Iku dibuak ta klambine? Kok dikuwak? Kaya arek liyane iki lho, slawe geblak dhewe iki lho. Aja ngono ta lah aku wedi. Apa wedi lek gak keduman ah? Angel lho wong golek wong kaya aku iki. Lho, iku lho. Iya gak ono sing setrume gedhe kaya aku nyene. Mangane lek gedhen setrum ya wedi. Tenan iki. Lek kabelku kadung koslet ya. Ngeneki arek wedok koyo tak jamin, Nduk. 9 wulan 10 dina lahir bayine wis. Gak ngono. Lah terus gak ngono ya apa? Lanang karo wedok iki lah terus ya apa? Aku Wis ta lah diluke lho. Alah gak ono wong e lho. akeh wange. Endi wong? Lah iku. Iku dudu wong iku. Terus apa? Penyakite beras. Wis ta lah yo turuton aku diluke lho. Ma. Wis ta lah klek mari nuruti aku kon mlaku sak mlaku enteng sikilmu. Moyo tambah gemeter kabeh. Loh. Jamuku iki gak garai likatan ngono lho. Wis pokoke ngono. Gelem ta gak? Enggak. Diluke lho. Enggak wis. Ala paling 10 menit. Enggak wis. Diluke lho. Gelem ta gak? Gelem. Gelem ta gak? Ayo. Gak iki kok ana turunane wong Afrika rene iki. Gak kon kok mara wani nempeling aku teko mburi sapa kon? Aku Sudira. Balik sapa? Nek kon pinro karo aku. Aswara, pendekar Gunung Lawu. Oh, Aswa. Terus ana hubungan apa kon karo arek wedok? Ini Aswara. Lek tak delok dedeg piadegmu iki kaya weton pegurun ya kaya arek pendek. Gak keliru. Pancen pendekar pengpengan iki Aswara iki. Apa ya ngono ulang wuruke arek peguron ana tengahing dalan muto-muto arek wedok sing kaya ngono. Wis blenger. Nek geger padha lanange aku wis bosen. Kepingin aku pisan-pisan geger karo arek wedok. Aswara. Apa? Mbok yo dieman. Anggonmu oleh guru dadi pendekar kaya ngono lho. Kok duwe tumindak sing kaya ngene iki apa ora isin karo kelakuanmu? Isin karo sapa wong enak kok isin? Ayo ngomong gawe sing akeh kon. Tak tadai kon saiki. Ayo. Aswara, Ya. ngene. Sing jelas aku pancen gak trimo ndelok arek wedok mbok puto-puto kaya ngono. Sik ta. Ya. Kon gak trimo lho apamu iku.
Sepisan arep wedo iku sik sedulurku. Ngene lho. Ro Sudira. Ya. Nek pancene Srigati ki dulurmu, ya. Srigati tak peke, kon njaluk apa tak kei. Kok cek gampange. Lho gampang Lek pancene arek pendekaran lho omongmu lho kok cek gampange ngomong kaya ngono iku. lek kanggone Aswara nok donya iki sembarang sarwa gampang, ganok sing angel kaya. Iku lak kanggone Aswara. Ning seje kanggone Sudira. Nek Sudira, Nek Sudira ndelok sing bener sing endi sing salah sing endi. Lek pancen kelakuanmu kaya ngono jelas salah. Lho lek iso mumpung durung tak jejekno. Secara kasar ayo marenono tumindak sing kaya ngono. Sudira, Ya. kon karo aku ketemu sik pisan iki. Bapakku sing ngukir jiwa ragaku gak tau menging karo Aswara. Kate Aswara nglakoni tumindak apa ae, malah disengkoyong karo wong tuaku. Lek ngono ya padha gak keplekke wong tuwa karo anak. Maksudmu? Lah lek anake duwe tumindak sing kaya ngene malah disengkoyong iki lho. Apa bener kaya ngono? Ya bapakmu ya keplek pisan lek. Sudira. Ya. Urusane Sudira marek Aswara. Ojo sampai nyandak-nyandak wong tuwa. Gae ngomongmu kok tak rungokno ngabangno kuping, jane kon iku arek teko ndi? Aku arek teko peguron Gunung Kidul. Oh. Jadi iki rejengane pendekar teko Gunung Kidul. Ora keliru. Sudira, Iya. kosok baline. Aku sing kudune ngandani karo kon. Tak eman kon, Dik. Kon sik enom, sik tangeh karepmu. Ojo sampai ngalang-alangi karepane Aswara. Nek kon sik kepingin ngrasakno legi asine urip ana alam donya. Ya, lek pancen awakmu nganggep aku sing enom. Ning kosok baline. Senajan tokmu wis luwih tuwa teko aku, ning tumindakmu kaya ngono aku wajib ngelingno, wajib jejekno lakumu. Dira. Ya. Gak perlu kon nyeramai karo Aswara. Ya. Ya. Nek pancen kon kate belani karo Srigati, gak nerimakno nek Srigati kate tak jak seneng no papan kene. Nek ngarep kon ngomong aku arek padepokan, najan kon arek weton beguron. Ya. Nek cuma perkara arek wedok direwangi gegeran adu to sing balung jepreting kulit. Nek Aswara barek Sudira, tak kira kanok sing kalah kanok sing menang. Padha-padha arek beguron adu ilmu karo Aswara. Ayo. Pancen iku sing tak karepno teko ngarep Aswara. Aku ora nantang lho. Dadi kaya ngono. Iya. Suryamrata Jayamrata. Pitik tarung ganti nabluk ngadeka Aswara sing nabluk. Ayo. Ayo. Bongko tak gak. Oh iya, Ya. kate pamer ilmu karo Aswara. Aswara, Ya, awakmu ngarep ngomong ibarat pitik gentan-genten ngap. ya. Lek wis mari jagone Aswara sing abluk genti, jagone Sudira sing Ayo. abluk. Tabruken Aswara le. Gak apa-apa le. Ya gak apa-apa. Aswara iki le. Pendekar Gunung Lawu. Ya. Nek ilmune Sudira, oh
Tak kira pasti. Percaya aku. Tak apa-apa. Percaya. Saiki kon iso namai ilmu karo Aswara. Tapi titenon 40 dina 40 bengi petuk Aswara geger Tandane kok. Srikati. Kok bolak-balik awakmu sing gawe perkara. Awakmu lho wis duwe bojo. Melaku ana embong lho mbok yo njaluk diterno bojone. Kok wani melaku dhewe awakmu? Lah bojone ya sik repot lho, Kang. Aku lho teko pasar iki mang mek kate Teko pasar kate mule. ya terus dicegat. Aswara. Ya lek ngono saiki awakmu tak terno mule. Ning aku njaluk siji ya. Aja nganti Den Juki ngerti lek aku sing ngeter awakmu mule. Ayo. Iya, Kang. Kula tampi asta kekalih mugi dados jimat Bapak. Kuwi sapa iki? Kaya sajaya ku durung apal sapa jeneng kuwi? Lamat, Bu. Lamat. Lah kuwi suwe nang kene. Kok sik pancet e. Kuwi campur akal suwe to? Nggih, Guru. Belajar sing temenan. Nggih. Belajar ilmu sing tenan. Kaweruh sing tenan. Ojo meng ngalor melu ngalor, ngidul melu ngidul. Lah diopo kowe? Guru. Genok paedahe kuwi padhepone aku. Nggih, nggih, Guru. Krungu e? Nggih, pireng. Awake wis potongane ngempet. Ora usah loro ati. Oh, mboten, Guru. Nggih, nggih. Nyambut demo apa? Sadian, Guru. Dodolan. Nggih. Lah wis dodolan kowe kepengin apa kowe? Pira apa? Bu, Guru. Piye? Kepengin apa? Lembu. Kepengin sapi? Nggih. Sakola apa sukne? Besok malih, Guru. Oh, yang ngene nyambut gawe sing tenan. Nggih, nggih, Guru. Be, iki sapa iki? Kula bapak, Guru. Sapa jenenge? Bapak, Babat. Babat ta babak? bapak. Iya, asalmu nang ndi? Kula Omahmu ndi? Gamo. Gamo. Weh. Bocah gamo to iki. Nggih. Wah, kuwi gampang lali. Nggih. Terus penggawemu biasanya apa? Kok nganti kowe mundu-mundu ing pedheng bapa, ha? Golek kayu tok, Guru. Golek kayu. Nggih. Lah kowe nyambut gawe ning kene sing mbok jalu ya apa? Kepingin
enak urip kono guru cek gandole kayu tok. Kepingin urip ya nyambut gawe sing tenan. Apa kowe duwe juragan? Mboten gadah guru. Gak duwe? Mboten gadah. Lah sugeng iki. Oh nggih. Nggih, nggih. Iki sapa iki? Kula guru. Heeh. Kula satip guru. Satip. Omahmu ning ndi? Omahmu ning ndi? Kayu. Dayu. Nggih. Weh, dayu ini. Nggih. Murid iki akeh banget. Nggih. Kowe wis suwe to nang kene? Dangu guru, tapi sing kali niku murid enggal. Iki ana murid sing tas mulih. Weh, jenenge Wiro Jegelak iku. Wiro Jegelak. Wiro Jegelak iki teko terus bathok. Oh nggih. Nggih. Bae kon golek ilmu ya angel tumomone. Nggih. Ini. Guru, Wis, piye? Takon apa kowe? kula badhe tanget kalih jenengan. Ya takono mumpung dina iki bapa iki ora enek. Dayoh ora enek tamu. Ning biasa ro dhewe to. Nggih, nggih. Sing njaluk kepingin sugih, waras, njaluk santet. Nggih. Tak turuti. Penting ati piye. Kula lak seneng teng pewayangan aku. Seneng nonton wayang. Piye. Pandhawa niku wonten pinten iku. Weh. Nonton wayang pendopo ora piye to kowe? Lah kula mboten ngertos. Seneng tapi kula mboten ngertos. Seneng ora ngerti. Nggih, Guru. Pendowo ki ana piro coba. Ana 5. Nggih. Ana 5 lho. Nggih. Sing nomor 1. Nggih, Guru. Sinten, Guru? Kok sinten? Kowe dari Bendoro. Lah dereng ngertos, Guru. Nomor 1 kang jenenge Puntadewa. Oh, Puntadewa. Kula pelani, Gusti. Oh, Puntadewa ana Werkudara. Nggih. Ana Raden Harjuna. Ana Nakula Sedewa. Kang Pandhawa 5 ta. Rungokke. Nggih, Guru. Pandhawa 5 kuwi tegese iku manjingi ten uripe menungsa. Oh, dados ngoten. Sing jere Puntadewa kadurungan getih putih. Getih putih. Dadi menungsa kabeh iku atine suci. Atine bersih, apik. Sing ora apik iki cogeloke. Oh, cangkeme. nggih. Dadi ora padha. Kadang arepe nyolong atine ra gelem ming. Cangkeme anger jeplak. Dadi manjino atine wong sing suci. Dados ngoten. Termasuk kula suci, Guru. Woi, suci apa kowe? Winginane ngetengi wong suci. Kowe ra biyen ora rene digiyepi wong kowe. Nomor 2 Werkudara. Iku nafsune menungsa. Senajan yen dhewe gendaan, mbok bengi tengah wengi, nek isine barano wani ae to. Oh, nggih. Senajan kowe iki nyabrang kali banjir, lek gendakane wis nekat kaya Werkudara. Iya to? Iya to? Ana le sing jenenge Raden Harjuna. Rungokke kowe sing njaluk kawruh. Nggih. Raden Harjuna iku kadurungan nafsu sing sipate kurang. Senajan bojone akeh, bojone 40 isih kurang. Dados ngoten. Lah kados kula ngeten saged niru Arjuna ngoten. Beh, kowe wis nyecep nang ilmune bapa, kate njaluk ilmu apa? Ilmu saka ndi? Kados Janaka niku Arjuna. Tak wenehi mari iki. Ning rungone dhisik durung tutup bapa ya. Nggih. Sing loro nomor 4 karo 5 iku Nakula antarane Sadewa. Endi Nakula di Sadewa? Dulur sekembaran sing tegese endi sing apik, endi sing elek. Kowe ndek kanca apik ning atine basa. Kowe ndek kanca sing elek kadang atine apik, ora iso bedakne elek antarane apik, ngerti ya? Oh, nggih. Nakula antara Sadewa dulur sekembaran. Jok domeh kowe ndek kanca sing tatuan iku modane atine elek ora, atine kadang apik. Oh, ngoten. Adang ana sing jilbaban, sing kerudungan, ana sing joban, kurung mesti atine apik.
Ngerti kowe? Nggih, nggih, Guru. Ora tak critakake akeh kowe ning omah kono sak elmune. Kantun setunggal, Guru. Piye? Iki lak wonten gunungan iki. Teng wayangane wonten gunung. Ono sing ditakle. Ono gunungan. Nggih, gunungan lak segitiga, Guru. Iya. Wonten gambare niku ringin, Heeh. macan kali banteng. Oh sirah sik anjen tak kandhani. Yen gunungan kuwi kang darani jagat gumelar. Isi ning donya. Oh, dados Apa sebabe gunungan iku segitiga? nggih. Sing jenenge Tribawana. Tri telu bawana alam. Oh, ngoten. Siji alam kandungan 10 dina. Nomor 2 alam padang alam donya. Nomor 3 alam kubur. Oh, nggih. Lane ning kandungan 10 dina kowe aja wani karo wong tuamu. Ngoten, Guru. Senajan kowe judhe kaya apa yen kowe wani karo wong tuamu sekarang iku Pangeran Katon. Kualat kowe. Oh, ngoten, Guru. Nggih. Ngerti kowe? Ngerti kualat. Kaya jambu mente. Oh, ngoten. Ngerti? Ngerti. Alam donya. Ning donya iku kudu yo golek donya. Wong sing gak gelem donya wong minger. Kowe rene kan butuh donya lho. Nggih, Guru. Kowe rene butuh apa? Ngelmu kali donya. Lah, kowe yo ngono. Nggih. Ilmu donya. Nggih. Jenenge gunungan iki. Nggih. Kekayon tembung saka kayu, ayu tegese rahayu. Rahayu. Terus ana jenenge ana wit tani Nggih. sing jenenge wit iki kastuba urip. Godhonge 9 pange 4. 9 tegese manjingine babana 9, 4 manjinging dulur 4 sing manggon ning kiblat. Ana etan ana lor ana kulon lan kidul. Etan wiwitan lor gumaring jagat. Kulon wong urip alam donya sak dremung lakoni. Kidul butulan kelawan pungkasan bangka. Ngoten, Guru. Ngerti kowe? Nggih, nggih, nggih. Ono neh apa macan? Macan ana kebo nang ngarani banteng. Tak jelete. Rungokke. Nggih, kula rungokke. Ora syukur-syukuri. Nggih, Guru. Macan tegese wong sing pinter kenek kepinteraning dhewe. Ana ing jaman saiki wis sekolahe dhuwur. Ngerti ilmune dhuwur. Ning gelem ngakali kancane, gelem korupsi, koruptor gak karu-karuan, rakyat kaya gabah dening teri sing dhuwur nglumpukno donya. Akhire mlebu KPK. Oh. Iku wong pinter sing mangan kepinterane dhewe. Ngerti? Nggih, nggih, Guru. Ana nek sing diarani banteng ora ngarani kebu. Iku kadene ana 3, ngawongi 3. Tiga napa mawon niku? Loh. Adigang adiguna. Adigang tegese sipate kidang. Iki wong sing ngerti tapi gak ndudono kepintarane ora ndudono ngertine. Kados niku Adigang, paribasane paine banter ora ndudoke paine banter. Adigong sipate gajah. Senajan kowe rusane kaya gajah, Nggih. kaya kebo ning ora nduduhno rusane. Adigang dhewe adiguna sipate ula. Ula iki mandi to? Upase mandi to? Nyokot mesti bongkok. Sak mandi-mandinge upase ning wong paribasane sakti. Mandraguna iso mabur tanpa lar. Ning sik ana pengapesane. Gano aneh sing sakti, sing maha kuwasa. Aja lali marang sing maha kuwasa. Aja lali wani karo wong tuamu minangka Pangeran Katon. Ngerti? Ngerti. Takon sapa neh? Ganti takon apa meneh? Ngelmu lho. Nggih, nggih. Kepengin diseneng arep wedok. Nggih. Catet. Catet kabeh. Nggih, nggih. Mumpung iki dina kang apik. Mboten gadah buku niku. Ora usah. Ilmu laduni. Sapa iki?
Buyar, ora usah meguru nek Gunung Lawu. Percuma. Gurune mek tuwa-tuwas berabas kakek nampas gentong umos cangkeme. Ayo buyar. Buyar. Suarane anakku Haswara. Bapakku lho. Popo sing ngadepi. Wis ngene iki areno. Gae teko-teko ngamuk, brak-brok. Akeh murid apa gak isin. Hane ngono sing kudu isin iki Rika, Wak. Lek mulang murid kaya yo. Hah? Dikandani pucuk nganti bokot. Wong Rika lho guru-guru jarkoni Rika iku. Apa jarkoni? Iso ngandani gak iso nglakoni ya Rika iku lho. Kowe nyangklak jenengan karo bapak iki. Wis ngene lho. Awakmu mesti diperkara ndembong. Ngene lho, Wak. Ya apa? Sing penak ya. Padepokan Gunung Lawu iki tutupen ae. Ditutup. Ditutup? Iya. Lek sampe Gunung Lawu ditutup, kate mbok daden apa? Digawe gremo. Gremo? Iya. Rika mucikarine aku makelare. Rika aku cocok dadi gremo, gak cocok dadi peguron. Wong ilmu Rika lho, ilmu tempe menjes. Aswara. Nang wong tuwek kuwalat awakmu. Awakmu sing kait merejek awakmu, kait lemu. Wong tuwek lek bener malati. Ae wong tuwek meng gedabrus kaya Rika ndek ndi malati. Gae. Jelas awakmu wis sakjane ilmu. Ndure saka muridku kabeh saking awakmu. Lah kawamu sira muring ngene mesti ono masalah, Mbong. Ilmu apa sing wis Rika kekno nang arek iki? Sing pinggir iku lon. Iku darani wong duduk, tapi wong lon dalam rengil saipet ngene. Lha iku kok ilmu apa mungsune gak wedi. Ro, awakmu garo rasane. Sopo jenenge? Sopo jenenge? Lamat karo masine rezekine akeh. Sajeke ngecah iki. Apa? Full pokoke. Saulan full loro. Aja guyu. Iku masih kuru, ya bener lek rasa Rika ngongkon mikuli kayu. Wah iki akan mangan petis iku. Terus iki Sumar sing jare arek-arek kaya sepeda metik iki. Iki akas nyambut gaene akas iki. Akas nyambut gaene mbadoke ya akeh iku. Tapi sembodo karo penggaweane. Yo Leo, Iki sapa jenenge Paimun? Sapa? Oh, jenenge Babak jare. Sapa? Babak apa babat jare? Lah kok apian kucing ndek mburi iku sih? Iku lak Dul Wahab iki. Lho lah iya. Kucing jenenge Dul Wahab. Terus iku sampean ke ilmu apa iku? Iki ya. Sing iki lho. Iki ya. Heeh. Oh iki ilmu. Iki kepengin sogete gak gelem nyambut gawe. Iku sitoke iku. Napa? Lah iku mah guru kok songgowang ae kon niku. Susah jare. Mikire mekar. Iki bojone jare gelem nang Mekari. Gak nyambut gawe bingung. Lah wis mah guru. Jare gurumu kesuwur. Lah kok sik mikir mekar iku lho. Ya terus mlayu rene. Karepe yo dipakarno iki. Apa? Rika iku gak cocok dadi guru. Gak sira. Ngene lho. Apa? Meneh Rika tak golekno bekakas ya. Salah bekakas. Gawe yo ambene lho Rika. Ngawur ae. Dodol ambene lho. Lek gak nganu gawe gedhek ngene lho. Gak. Roh. Awakmu anake bapak. Siji-sijine. Kon jalo apa ilmu apa tak turuti. Lah kok murang-muring kon perkarane apa, Dembong? Iya. Apa? Aku njaluk apa pancen mesti Rika turuti. Tak turuti. Jarene ilmu wis Rika kekno kabeh nang aku. Lho, sapa ae sak lumahe bumi sak kurpe langit ganok sing iso ngalahno Haswara. Jelas, tapi nyatane geger karo arek teko Gunung Kidul. Bayo, kok arek iku ganteng ngono gak apa-apa. Arek iku
coklat ora, ireng ora, kelawu lho kulitane. Tapi lek sakti gak masalah ro. Lah mangkane, mosok arek riko gantenge kaya ngene dikalano karo arek kulitane kelawu ngene. Gae. Ro. Mesti awakmu nglarang agra-agre bapa. Bapa maling apa maring majangamu. Ojo sampe catok goel bojone wong. Ojo sampe ganggu wong ning tengah embung. Wong salah ojo sampe. Mesti awakmu ganggu gawe karo bojone. Ngene lho, Pak. Aku golek mungsuh kabeh gak ono sing iso nandingi ilmune Aswara. Kepingin aku njajal ilmu riko sing keri lho. Menengno embong. Nyegat prawan gak ono liwat. Rondo apa maneh ana siji bojone wong jaraku tak gawe pelaris. Ngono lho. Lho. Rarido, iku larangan temenan iki lho. Iya lek wis tak otik wong nyekel ae ora aku. Masih nyekel gak tapi niat hatimu lah wis kepingin awakmu ngrebuk karo bojone wong. Lah iku wis kliru rak, wis kliru lho. Kliru karo nek sapa? Kliru sapa? Kliru karo akhir-akhire ilmu ning bapa. Riko iki makane wis gak cocok dadi wong tuwek. Riko lek ngandani aku ya apa? Nek kon wis dadi pendekar, kenek salah tok gawe bener tok gawe salah, tapi nyatane bareng tak terapno temenan. Alah mbel gedes ilmu Riko iku. Tapi lek sing ilmu taken awakmu termasuk ilmu pamungkas. Pamungkas. Aduh, pamungkas apane? Sik ta. Kamu jo cegun. Ngene jane bapak ngene iki, cegun. Sik karepku dina iki apa? Wis. Ngene. Pak. Wong Riko iki wis kesuwur. Nek peguron Ki Srana Murti. Ilmune wis sondol langit. Ganok mungsune. Ganok gunung lawisan. Saiki nek ngerti aku dikalano karo pendekar liya, atiku rasane lara. Ojo maneh urip senajan wis dadi mayit, dadi bangke, aku isih tetep gak trima nek durung iso bales. Dikandhamu, dadamu gak nrimano. Gak trima, kepengin nrimano. Gak kepengin bales. Iya. Kepengin lu bapak ndi tapakmu? Ya. Aku takon bareng. Ya. Iki ilmune bapak termasuk sing pamungkas. Maksud Riko. Ojo sampe tujuan iki gak sing mbok arepno utawa musuhmu. Ojo sampe sing kon tuju iki kon wene aji tak kene iki. Maksud Riko, ilmu sing katene kei ojo sampe ditamakno sak liyane karo musuh. Iya. Ya tau gemeyong Riko. Aswara ana Ki Srana Murti. Aji lebur saketi. Mlebu budal. Awakmu papati jare kepingin sing kepingin arek wedok le. Sik kene iki anakku. Teko ndi ae. Awakmu kepengin wong wedok sing sakti. Lah gawe turu. Lek wong wedok gak usah awakmu kepengin sakti. Bapak iki wis ijen. Nek iso kene wedang masano bapak murid-murid bapak ya akeh. Ngene. Terus karepmu dina iki apa? Ya tetep aku pengen dadi wong wedok sing sakti disegani wong akeh ngono. Segane wong akeh. Tapi pas segane wong akeh tindakmu luput, keliru. Waduh, cahyane awakmu iku buyar, Nduk.
Pokok aku sakti gak masalah. Kate nanti. Gak kok sakti gak masalah. Ono wedok no di omahe gak usah. Gak ana wedang ngene niku. Saken iki. Ono kopi dek pawon gawe dhewe. Oh gawe dhewe. Gawe no belajar. Besok me duwe bojo. Lah, ngerti karo bojone. Gak sampai congkrah rumah tanggane. Tapi ambisiku ya apa wis kepengin dadi wanita sakti tok iki. Umpama gak tak turuti, Tetep aku budal. tetep budal. Supaya aku cek sakti. Kon kate karepe kate budal nandi. Perapatan Pandaan. Ayo. Lah kape men. Tapi duwe ilmu kepengin nyolong arek lanang. Sakjane aku iki ya seneng ambek wong. Dadi awakmu wis duwe seneng karo wong. Gak duwe ya gak bingung kepengin sakti ngene, Pak. Oh, dadi kepengin ilmune bapak ngenekno arek wedok ngono ah. Wedok ngenekno wedok ya apa sih, Bapak? Ya aku iki wedok, Pak. Ngenekno wong lanang. Lah kono soalan ngene. Belajar koyo cek sakti ngono ah. Ngene wis gak masalah wis. Le awakmu kepengin dadi sakti gak masalah. Tapi aja saiki. Kapan? Adus keramas sing bersih, disuceni, kok tiap petone awakmu kudu adus. Lah aku durung suci ngene ta, Pak? Durung suci. Awakmu jare coba perapatan suci apa? Kula gobes, Pak, nang perapatan. Waduh alasanmu tok, kon ngene kakan cangkem. Sing kula gobes obanu kepengin sakti, wedok wis lumrahe wedok. Wis tak turuti gak masalah wis. Sepenting awakmu omahe. Temen ya dituruti nang Bapak. Awas lek goro. Iya iya. Tak beldos wetenge. Iya aja kuwatir. Oke. Kapan iki? Wis mari iki. Tanteni Dek Mburi. Yo. Apa kok bulet ae? Aku goleki Kang Aswara gak temu. Kang Aswara. Golek cacamu. Ya jenenge arek lanang ya dolen. Wedokmu kuwi kluyuran, lanang meneh. Aku tak melu cacahe. Wis karepmu wis, dadah. Temen ya. Yo. Waduh kaoke jenenge. Oke. Tak ilmu mari iki. Ndang timbakno padasan iku ono ya. Catet. Sira sifatullah ya rasamu ya rasaku sediaku tak gimlangkah sing madhep kinasan sing mungkur tinangisan. Ngatur rumah ping 3 sabulan raine. Katut iku. Ngoten, Ayo. Popo arep adus saiki. Ayo kabeh. Kono.